Pak ngawur ya. Pak kula nggih sangone, Pak. Kok njur kowe melu-melu. Nggih nderekke Pak polisi. Nggih, nderakan. Nggih. Ora entek-entek apa. Di mik. Mikir. Ora iso. Wah, Monggo Mas, Bapak Mas Koco. panitia. Aku kesel. Oh santai tenang. Ora semang dierek-erekake. Iki alasan zaman kuno. Dadi ngeturaken lagu napa Mas Isin karo Koco? salah. Wong kula ki mboten ajeng munggah kok mboten Mas ajeng ngatur lagu. nyanyi karo Dik Tatin. Nyanyi apa? Sakare saisamu. Ora iso nyanyi, Gong. Wong kowe iki yo player kondang, iso gawe nada lan irama. Ah iya. Ayo, Kena rebugan. merah, sajadah merah. Apa? Rembugan. Nggih. Nyuwun katresnan sejati. menika, Katresnan Mas. sejati bersama Mbak Tatin dan Mas Koco. Monggo katresnan sejati. Ya coba yang apa? Dipersiapkan. Pak Wah, Mbah Plontang. panitia ganteng Mas. Oh, iya. Sayang siji, Ngopo? blangkone sesak. Dadine nyanting kae. Lah dikeki. Lah kanca-kancane liyane kaya kanca-kancaku wis dikeki jarik, ana sing dikeki blangkon. Ngalor. Aku urung kok. Ngalor. Ya, sesuk tenan lho. Oke. Ayo. Ayo, Sesuk. Heeh. katresnan sejati. Katresnan sejati. Monggo. Odo-odone Mbah Plontang. Dek kancane. Nyuwun ngapunten Pak Jumbuh, odo-odone Mbah Plontang. Ngadeg, Min, ngadeg Min. Nyenyo. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan ati neng ngendi doang manis kang tak anti-anti jare arep ngancani kok malah linggih makan gaji buta sampean sing joget aku wis kesel lho ta Wong bagus aja sirana mesra. Aku teka gendong tresno lalangan
suci mandia rahayu. Iya. Ya Pun, aku jenengan ya matur nuwun karo panjenengane. Nggih. Iso lantaran Pan Mas Koco aku jenengan iso sowan Sowan rene. mriki, wonten ngasah. Muga-muga sampean le dadi terbentuknya kepanitiaan